Loh iya dipadakno Mas Eri yo. Aku ngono jokesku gak iso kayak Mas Eri ya Gak nyampe ya. Jokesku. Gak seru rek ning kene metu rek. Ada uang 5.000. Tapi aku. Di baru kan. Gedang-gedang ayo iya, mari kita arep tak menang ayo Rek. Mari kita arep tak jupuk tak gumbutel. Bogosari. Hah? Nogosari. Hah? Oh, sang. Gak jelas. Tesipok. Pekalongan. Fokus di dia. Anake lah. Mbak bisa bongkar pasir mumpung free Mas, monggo pirang trade tak atasane. Jangan kan bongkar pasir, bongkar aib aja bisa. Mau di spill aibnya siapa monggo. aku jangan. Ibu semrawang boy. Kalau Harusnya gue. ya enggak ya gak mungkin enggak sing iki. Mbak Diva tanggal 26 jadi dong Bekasi sama Adela kan? Jadi dong kawan. Spill aib sebelah sopo? Sebelah ndi? Ada nama kiri ya. Sebelahmu kan aku, berarti aib. Oh. Pengen aib sing opo maksudnya? Perihal apa? Aib yo, angge aib. Kangge ngopi ya Mbak, perihal apa? Aib tok hidup iki. Infosannya besok make. Aku nggak tahu ya. Enggak, maksudnya Adela nek gak ambekan son sing iku yo gak iso di. Maksudnya seharusnya iso dinikmati tapi gak iku gak bler ngono lho. Tapi nek nanggap sepaket. Iya. Tak doakan semuanya bisa di sini. Duit turah-turah nanggap sepaket. Gak lokal ya Sony. Nah, sampean kudu urun ngono kuwi jane. Tak saranno ngono ben takok panitiane, Mas ini soalnya apa? Oh, enggak cumi-cumi. Oke, saya datengin cumi-cumi. Ngono, poin niku. Oh, gak mau ngongkon tok. Dadi ini, iya ta? Poin kuwi. Akeh-akehan ngono-ngono kuwi lho rek, aja akeh-akehan ka ibu. Akeh-akehan bukti ya ta. Sret. Mas, sesuk sone apa? Adila main nek kene sone apa, Mas? Langsung support. Cumi-cumine. Nah, aku ada. Apa? Manis Ndi nih? Karena tahu di nesoni Diva gak menurutmu? wali aku Sing luweh galak ya sendiri. Iki gak pernah nyentak. Aku sing galak. Yo. Meh nyawer khusus Diva, tapi gak oleh saka panitiane. Lho, kenapa? Kapan itu nanggap Carla Eko nyanyi? Oke. Siap tanggal piro? Mbak, kenapa kalau Mbak Tasya nggak ikut rolling? Nggak tahu, aku langsung tanya sama Mbak Tasya aja. Kak mau pilih ganti sendiri ya? Amin. Tak amin ya. Nek nganggo iku lah gak iso cumi-cumi darat. Ya ampun. apa? Iku lho. Ya ampun. Masih refresh. Madura tanggal 22 di Bangkalan.
Kita di Jepara. Ya ampun. TikToknya Kak Dipa apa? Suwering aku ditakoki. Soalnya sampean Aku satu. jarang aktif. Bekasi tanggal 26. Kalongan belum tahu. Iya, Mbak Dipa iki plonga-plongo lapar apa. Iya sumpah. Sumpah rai modele. Ngenteni iki lho mame. Mode kalem. Piye lho? Iya mode Sepatu nih. Nilai Dedek. Mbak beli motor air eking. Oh, berbukit tanggane. Pengen. Sebe ya. Iya pengen sing motor apa sih ngono? Air eking. Enggak, bukan. Moge. Bukan. Harley. Bukan. Apa, Mbak? PCX. Apa? Ninja. Enggak, sing apa lah? Apa? Ono sing arep support dah. Iki lho. Sing dienggo iku lho Karla. Dalem Mas Ceko Sing Bra lho. sing iki. nggo dalanan iki Trail. lho. Iya, pengen motor trail. Oh, Iki lho. apa iku jenenge? Kok CRF. larang Vespamu Karla? Maksud Iku sing iku Mbak, sing larang ya ono CRF. Trail kan? iya motor trail. Dorek. Mbak diparep ngetrail lho. PP. P Sumpah info. pengen aku motor Lho iki trail. lho, Fish Air. Hah? Fish Air. Aku tapi iso. Iso lah. Aku Iso. KLX. Coba ketik. WA yang bisa dihubungi rep ngejab Dek Dipa, langsung WA-nya Mbak Dipa dong. Iya Mas Cek. KLX, iya. Supra he. X. Iya. Tapi RX. Aku wis tahu. Pri. Supra Fix R. X, terus Smash. CRF lho. Iku motor KLX. bapakku biyen iku Smash, jangan salah lo ya. Dulu itu. Motor nek sawah iku lho. Terus motor bapakku aku sing sampai saiki Vega. Vega ZR, jangan salah lo, awet malah niku legend. Supra Purun. Bapakku ku Supra nek dimodif macam. bapakku tahu di RX King Iya, iya gak usah tapi Iya, sing percaya. protol-protol ngono ku lho, sing welek. Jabar ben berarti ngeterno aku blong, sekolah. blong. Ngeterno aku sekolah. Terus kan ikune kan gak kena ngono lho. Komponen apa? Kena Bani? banyu iku dene mati. Oh, busine. Iya, dibuak karo bapak. Motore gondiang. Ora, maksudnya gondiang. dijengkak. Dibuak dijupuk neh soalnya Duane mau iku. Zaman biyen Motor oga Sing paling buruk awet. dibuak lho. sing paling awet Vega ZR. Ditinggal barang tahu, tapi dijupuk eneh Karla. Emang Iya, yo Mbak Di- emosi, iya. emosi. Iki aku pengen iki. Duh, monggo. Sing Piro arep iki regane support. piro? Sing arep support, nunggu support ae. Iya, Mbak tapi Dipa regane pengen piro iki. sih? Pengen delok. Info regane piro rek? KLX piro Kok rek? sampean melok trail ya? Iya, sumpah pengen aku. Serius? Iya, sumpah aku pengen Wow. Karla. Loh, mbok kira menyek-menyek Oh iya. menyek-menyek pas jadi penyanyi tok ngene Iya. iki menyek-menyek, mata menyek-menyek. Iku dulu. Apa ngombe? Iya. Tambah nek Iya, tambah ini Mas karamel macchiato. macchiato yang es. Ini totalnya 200. Iya. Kamu gak sebes ngambil? Enggak. Makan Sama tambah karamel. mau ini. Mau ricis tadi ricisnya tapi tutup. Lho, akeh sing ngomong CRF ae daripada KLX. Apa Tapi endi? Apa? CRF. Kok aku terus melu komunitas pengen sumpah terus nggak introvert lagi.
Apa? CRF. Tapi emang harus diajari sih. Iki apik sih. Oh ya kok padha wae enggak sih? Bedanya apa? KR. Menurutku iku ae sih. Si BR itu sih. Menurutku Shogun ae sih. Sumpah iki keren iki Carla. Carla aku mau Carla. Ya wes talah Mbak, aku rela. Wes aku mau ijola iku gak apa-apa. Enggak mau lah. Ojo lah. Lah arep kok klumbukke iki nyapo? Lah ora kanggo Vespamu ya Carla. Iya. BCX Becek kedua. BCX iku mekangkange kombon. Dur. Ngono gak? Tapi abot. Kayak KLX ngono ku abot enggak? Lumayan abot loh. Yo kan. Wes ah. Shogun ae Shogun. Jen koncoku kan di Satria to. Ya aku. Terus kenal potnya tak glindengking. Supra nyeni loh. Apik. Boleh. Kayaknya durung ana ya Supra di modif. Aku takok Mbak enak Mbak. Menurut lo? Tosa iku lho. Iya, Tosa ras resiko. Ras. Ora resiko. Gara-gara sebotol minuman gak tuh? Gara-gara sebotol. Melet regane pironan ya? 70 mendur Ngarep endorse saya. Enak. Juicy. Kaget aku. Apa sing Yamaha WR. Hah? apa anak sing duwe tak sewone sik nek enak aku tak tuku nek gak yo gak tak jajal sik tapi. Coba pengen aku. Ning kene kok 200 CRF wes. CRF. Hah? Apa iku gambar 38 juta. Kak anak 50 masuk. Kok larang aku? Iki lho, iki CB. Tak pikir aku sampean arep sik motor tua ngono kuwi. Enggak, aku pengen ini. Tuku nek Shopee ono. Ini. Jupiter. Jupiter digawe gendrong, Gawe tren kan iso. Iya enak. Aku pernah duwe. Iki lek Ayo tanggal 30 Tegal. Oh ya, Tegal tanggal 30. Daun toh. Mbak Dipa dendang. Fish Air. smash. Shogun warnanya biru. Supra. Ono neh kok sing bulke wake iku apa? Motor sing bulke akeh. Astrea. Astrea. Nah, iku keren lho rek, ngawur. Astrea. Langka lho saiki. Iya, Seru jarang kayak nge-live aku ya. Teng. Iya, gak ono waktu ngene. Iki kan waktune nyantai.
Gak iso. Karena dulunya tuh memang guyur. Gue omong. Supra. Pri. Dia mau cenggu, mat. Sungkan dia Off ketika diajak ngobrol sama yang tidak bersefrekuensi. Ketawa karir. Itu kayak Adela itu grup. Adela itu grup orkes. Kok Iki wingi pakai nane? Adela lah yo koyo panggung berarti. Mau kira Kayak panggung. banner. Mau kira iki rejing. Lah banner. Yes, mau waktu. Endul sih. Tapi aku suka ini. Bumbunya sing ndek enak. Oh, sausnya. Lucu. Halo bosku. Dalam. Pripon sekedap le, pelan-pelan bosku. Apa? Pripon. Loh, aku ya takut no, nek Kok ana sibuk info no. kok. Ana info kan mampir. Aku pengen nonton tapi nak mengusir. Adek ngono lho. Ayo, Ayo, Mas, bosku. merapat ah. Merapat ah, Mas. Tak tunggu. Kayak aneh kok bengi teko deh. Kapan? Nanti malam. Enggak. Nanti malam ada acara. Lah. Ngono kok kon mampir. Lah yo. Oh kon mampir. Cuma sampai jam berapa? Biasa sini jam 8 sampai jam 11 ya. Ya kok kira anakku sing rono ki ngocing sih lah. Loh. Katanya awakmu lah. Aja lali disangoni lho. Yo, aku tak sangarane ki nyawet. Nah, Ya Allah. Pacarmu. Sik mari sunat wingi lho. Alah. Iya siap. Pokoknya kudu diajari nyawer iki mulai dini. Jadian basket, Pak. Alah, dhuwur lan. Bos. Masuk. Masuk, Mas. Usahakan usaha kamu tuh ya, Bang. Sak aku sak meter kotor kok. Ora. Sama main saiki. Tahu kan jelas bulan ini di mana aja sih? Adalah 18 di Jatirogo. Bos. Anu, Pertengahan sampai akhir ada nih. November ada kampanye berapa titik? Belum tahu aku. November belum keluar kok Kan di jadwalnya. ini. Langsung ke kampanye ae. Nah, cocok Di sini. langsung Bunda ini. Iya, udah itu udah jadwal. Sampean nyalon nih. Hadir. Nyala nopo? Iya. Loh, dhuwur. Kok cepet gede? Lah mari sunat. Ya Allah. Sumpah. Lu wonggor pisan. Meneh basket sih, San. Jangan panggil tante, Om. Aku nggak mau dipanggil. Gitu nyawet tante nih. Siap. Tak tunggu nanti pokoknya harus nyawer ya. Iku padamu ku tatanmu kan. Nyawer. Tak tunggu. Makan. Nggih, Mas. Siap. Yo yo, mulai. Nggih. Waalaikumsalam. Coba dicus buka dulu. Ya, setengah 6. Pak Ibu Bunda, Mbak. Ya Allah, ya Allah. Gratis. Masih.
tutup. Jam piro? Mek gojek kan. Nek grab gak bisa gojek. Lampung, Sidoarjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jepara. Jepara nanti malam kayak buat umum. Carla tambah gemoy, alhamdulillah. Kayak ngomong ngono padahal iki. Iya. Tapi kedukung iki busi penggak. Mau wis, Mbak? Enggak mau. Enggak wis lah rasa. Maksudnya aku semua. tambah iki. Operasi apa? Operasi apa ya? Operasi apa, Pi? Operasi apa? Masalah. Iya, nanti Mana malam. wae. Enak ya wis. Gak Dikira. gak jadi standarmu gak masalah rek. Oh iya. Wis. Gak apa-apa. Kok deh. Nek make up ayu nek gak iya standarnya ngono standarmu, ekspektasimu ya apa terserah. Oke. Terima kasih. Ini untuk kembalian. Oh nggih, makasih. Aku aja sing nyanyi ya. Tenang hati. Terus anting-anting. Tak tung. Anting-antingnya nek jopo. Apa? Nek jopo hijab. Cosplay dah. Iya. Kan ada sing cosplay ngono, Mbak. Yo izin sih ambil Mbak Fauzana. Terus izin, Mbak. Halo, Dek. Kan durung diudek, Mbak. Manis. Oh, Lah iki sampean nyedote susune to. iya. Sampean saiki gak doyan manis ya? Iya kok doyan, soalnya aku terlalu banyak makan janji manis jadi aku kok saiki kurang gula. Oke. Aku ngecek kurang gula rek aku rek. Makanya aku lemes banget ya. Mbak Dipale wingi mari cek kolesterol tinggi, asam urat tinggi, gula rendah. Piye cara makan Iya, aku harus gimana? Makan apa? Aku tuh nyari madu asli tapi gak ono daerah kono. Angil madu asli. Sampai wis manis, Mbak. malah gak iku, Mbak. Bukan aku sih manis, tapi terlalu banyak makan janji manis. Solusinya. Itu loh. Eh, Pura-pura goblok ya. hubungannya apa ya dengan kurang gula terus mungkin maksud dia kurang perhatian. Iku lho, Mbak. Gak mau, kok tak akan ngudek nanti kok. Astagfirullahaladzim. Mbak Diva punya pacar. Jamal. HTS banyak sih. Iya, sombong banget, Mbak. Iseng Saiki main kan harus nggone. bingung. Masih nanti malam. Bercanda. Mau madu Apa? atau di madu? Kalau di madu itu nggak manis sih, pahit. Soalnya nek di Madura, Mbak. krungu ra? Krungu ra? Bedek rek. Biasaan Carla, muales aku. Cici. Gak ono apa lo alay. Sing kene ngomong sing wisor melu ngomong. Gak ono. Gak ono Tata aja. alay. Iya. Ora ono. Gak sih krungu. Ora ono. Omongan Mbak Dipa iku alay. Lho iki kayak sendok, Mbak. Ngelempar. Lah iki sendok apa, Mbak? Iki ta, Mbak. Ambil tekan kene ya ta.
Karena aku langsung ngempet kok. Iku wis tak empet, Mbak. Kelepasan ngono. Yo kak. Coba sebentar. Lah kok gak mau ngomong iku tak empet, Mbak. Berarti kan aku mengiyoni. Kualek iku wah, garpune iku nek dhuwur. Iki sendok kok. Lah yo garpune iku ngene Carla, sendoke gawe nyuwel. Lu kecuwen lah kok iso ribet ah sampean iki. Ya toh? Gimana kamu mau punya cowok tajir? Sik tak tulikane kecil to ora. Jijik kan lah. Kamu kok seneng ngono mesis kok seneng. Enak sumpah. Iku gedangnya landok Iya, gedang apa? rojo. Rojo. Ora rek, wis ta lah, kok mau bahasa. Iya, rek ngentut. Iya, Carla ngentut, rek. Ora ono. Mau angkel. Lah apa lu? Iya, bayangno ae piye dadi aku. Gak bi. Gak oleh. Mbok entuti terus aku Tidak. males. Aku lagi live lho. Lagi ngentut sedino. Sedih Pisan iki. kono. Mikurung nek gak live rek bayang nek. Ya live ndek reso ngempet kok. Delalah kok ya pas live kono lho. Lah